Hai kabeh. Layanan analitis ing tutul karo sampeyan sistem guru markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan data babagan perusahaan. Ayo kang katon ing saben parameter ing liyane rinci setitik luwih. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso. Kita saranake sinau kabeh indikator organisasi kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal bandingake indikator utama perusahaan Meta Platforms Inc. ticker META. Review digawe nggunakake data saiki wiwit 24 Maret 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Meta Platforms Inc. kalebu subkategori. T Internet, 56 organisasi melu ing comparison, kang banget wakil. Kita bakal weruh solusi pungkasan ing pungkasan video iki. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan minangka nderek 4 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 4,1 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar ing pasar as umume. Sampeyan bisa ndeleng sing skor rata-rata kanggo kabeh pasar minangka kabeh 1,9 terms. Marang rating 4 titik perusahaan Meta Platforms Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Meta Platforms Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Meta Platforms Inc. nuduhake dinamika 20,1%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 19,8%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Meta Platforms Inc. regane 1.510 $59 sen miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika 3 $93 sen 3 miliar. Meta Platforms Inc. nuduhake 38,404% lan minangka salah sawijining pimpinan ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira 157 $67 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori 379 $miliar. Meta Platforms Inc. dadi bagian saka 41.635%. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Meta Platforms Inc. ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar, yaiku 38,404%. Regane buku 41,635%. Iki nambah 8% ing kapitalisasi pasar. Taksiran nuduhake organisasi saka pasar lan nilai buku ing subkategori apik 1 terms. Kewajiban utang perusahaan gunggungipun 42 $56 sen 8 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 27% saka usaha perusahaan. Skor adhedhasar tingkat kewajiban utang perusahaan, apik, 1 titik. Rasio regane pasar perusahaan kanggo laba yaiku 24,2. Rata-rata kanggo subkategori punika 23,1 lan iki 5% luwih dhuwur tinimbang kanggo subkategori. Taksiran rega saham perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo perusahaan ing subkategori, lumayan 0 poin. Bati kanggo pungkasan 12 sasi gunggungipun 62.356 $ mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine 71.331 $ yuta. Kang 14,4% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 9,2. Rata-rata ing subkategori yaiku 6,4, yaiku 44% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori.
Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ono $164.490 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo teko 12 sasi samestine $188.160 mayuta-yuta. Iki 14% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran indikator revenue mangsa sing diprediksi dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Wates punika 37,9%, karo rata-rata ing subkategori 27,8%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 10,1%. Penilaian marginality dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 17,671%. Sing 117% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nuduhake ketidakseimbangan ing nilai pasar saiki perusahaan Meta Platforms Inc. paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah modal saben karyawan perusahaan $20.396.000. Dene ing subkategori $9.385.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 117,3%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawe ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable, 0 terms. Media WI saben karyawan individu $841.9 ewu. Rata-rata kanggo subkategori $406,7 ewu. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 107%. Taksiran bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori, apik, 0,5 poin. Revenue kanggo saben pegawe perusahaan punika $2.221.000. Miturut subkategori $1.462.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 52%. Taksiran revenue saben karyawan individu dibandingake karo pratandha ing subkategori, apik, 0,5 terms. Volume transaksi singkat 1,1%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,3%. Iki taksiran saka resiko remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 39% kanggo perusahaan Meta Platforms Inc. Ing subkategori, tingkat resi 14 40%. Duweni potensi enggo bareng saka subkategori sing rega ing cara sing padha enggo bareng saka perusahaan Meta Platforms Inc. Rega nyata saka saham perusahaan iku kira-kira $596. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan udakara $763. Dinamika rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 28%. Ayo menyang meja pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link menyang ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya pancen free lan free, link ing komentar pinet. Minangka asil saka analisis perusahaan Meta Platforms, Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham guru, markets kaputusan digawe. Ojo mbukak pesenan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun banget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem bantuan saka guru, markets.